Menawi kepareng sak menika nggih kula badhe nyuwun pamit bidal dhateng Astina. Kula jangkai Kakang Kurapati. Apa dikira Sri Kandi ora wani? Rame-rame rantes malang-malang ndak utung legane ngatiku. Endi Dodo? Nyuwun Dodo. Para Sri Kandi. Kena bae pegat atimu. Aku iso ngrasake runti ing atimu. Nanging mangerti nini menawa kabeh lelakoning para pandu iku awet saka tumindake dhewe nini. Duh Kanjeng Ibu, nyuwun kapangamutan awet kladuke ngatur. Awet kula sampun boten kiat. Mboten kiyat Kanjeng Ibu, saben-saben mesti kurawa duwe pola gawe kang kaya mengkene. Kanjeng Ibu, Eyo, tiang sinten, kula mboten sedih. Ngawuningani, menandangi guru lagi ingkang kedungsang-dungsang. Nandang prihatin Kanjeng Ibu. Nyeyu. Kanjeng Ibu, pedah menopo kula gesang menawi mboten sesandingan kalian Kang Mas Arjuna Ibu. Kula menika sedinten mboten nyawang garwa kula donya ketinggal peteng Kanjeng Ibu. Kula Kanjeng Ibu, kula boten saged pisah kalian Kang Mas Arjuna. Ayo kadang kadangku garwa Janaka bebarengan semusuh Kang Mas Arjuna. Kanjeng Ibu, nini yo wiwit palakrama kalian dadi pun tilar malih to Kanjeng Ibu. Kabeh-kabeh kepengen nyusul. Kepiye to iki? Keparang matur Kanjeng Ibu. Ayo nini, menawi kula langkung prayogi tetep wonten ing Madukara kemawon. Kepengen sesarengan kalian Kang Mbok Sembodra. Miras pantes tansah dedonga mugi-mugi Kang Mas Arjuna tansah kalis ing sambe kala Ibu. Nini kabeh bae kabeh aturmu aku ra nyarujuki awet iku tutu dalan sing bener kanggo mudhari rerentenging para pandu. Iki mau coba den mirengake ana swarane manuk prenja kang dados apa arep ana tamu patane wong agung Baratri Sri Anoro Kresna. Kala narepa Kresna tantulo sanyokro ring sangrep sidah nawisuta kang munggah kaling rata apa mangke karajan sowan mono matu para Kresna. Yo adikku Sembodra. Kang Prabu, kepiye kahanane bapak iku lho kakang? Sembodra, wis aja tawan-tawan tangis, mripatmu nganti abang. Percaya
lamun iki pacobaning Gusti kang pancen kudu tumanduk marang Pandhawa, Sembadra. Bibi Kunti lan para garwa putra Madukara. Yo kepiye, Prabu? Tartamtu awrat pacobaning para Pandhawa, Bi. Kalih welas warsa minangka menungsa buangan lan setunggal warsa kedah sesingitan tanpa kadenangan. Angge nggih kula saged mestekaken bilih para Pandhawa kiat ngelampahin pakumana mriku. Hancur kersamu kepiye kaki aku para garwa lan putra iki. Sakmenika negari Amarta sampun kakukup dening Duryudana kalebet Madukara mriki. Pramila sumangga Bibi Kunti lan para garwa kula boyong dhateng negari Dwarawati. Ayo kaki, aku ngestoake dawuh. Ayo nini kabeh bae. Aku mengko lelana nyusul bapake kuno yo kakak. Bat-bat Sembadra. Yo, mengko padha dirembuk. Saiki sing wigati, ayo enggal toto-toto budal marang Dwarawati. Ayo ayo kabeh para putri. Ya pelang ning kalang ajel padhang cara. Dinon gerak punang. Thank you.
Manut sun tatyage karwo prameswari marang Hapari Suprabo ngantyo dantan anget kalampun Kang Den Pondok saat ini ngeng abdi kagiat kagurokasan ngaturaken Mbah yo apa utuh angin supaya tak utuh pun apa utuh inggih ngaturaken kawuningan jinun ang lamar paduka dipun tolak nanging dadosaken peperangan jinun oh aku percaya sira mesti bisa mungkasi karya Dewa manang maringaken panglamar paduka namung jejodohan menika amrih kedah miji inten ingkang prayogi la banjur kapan dina kang prayoga kuwi mawang dono Sinuhun tempuing
damel benjang punomoning mongso palguno sinuhun. Mongso palguno inggih sinuhun. En ngono aku bakal kelakon garwa Widodari Batari Suprabu. Gonceng kumaludo ketor ketok, kumaludo kuntor ketok. Bilung iki. Inggih dawuh kula bilung. Ora ndak timbali wani munggah marang satinggil. Ana apa? Inggih, tadah duka ingkang kathah. Kula wonten sowan boten katimbalan sinuwun. Namung sembah kula katur wonten ngarsa paduka sinuwun. Wis tak tampa bilung orenggal matura. Inggih, ing sekawit kula mireng pangandika paduka menika sajak rena ing penggalih to sinuwun. Ancen dino iki aku lagi bunga. Aku bunga hatiku mergo aku bakal tetaupan lawan Widodari Batari Suprabu. Cetane paduka lagi jatuh cinta to. Iya bilung. Lah kok kengeng menapa to sinuwun? Temuaken dawuhipun paduka kalian Betari Suprabu niku ing benjang purnamaning mangsa palguna ta sinuwun. Arepmu malah dipendhiliki aku. Arepmu piye? Nggih sekedap ah malah medeni. Nggih. Matur sing bener. Lagi ngomong apa to, Mas? Inggih menawi saking petung kula menika mangsa palguna menika tasih satunggal warsa sinuwun, tasih dangu. Apa cuti? Lah menawi dewa sampun ngersaken kok mboten sak menika ugi to sinuwun. Nah, pendeliki meneh. Matur sing cetha bilung. Inggih, yen nganti clometan tak tugel gulungu. Nek duwe jantung wis mati ya aku. Neng kula inggih mireng pangabaran no sinuwun. Menawi ing Gunung Indrakila menika wonten satriya ingkang tarak brata. Ingkang peparap begawan Ciptaning. Lah Ciptaning menika ingkang dipun jagoaken kalian Jawata. Dados rayaning para Jawata. Lah paduka ngertos mboten sinten menika Ciptaning? Sopo kuwi? Ciptaning menika inggih Raden Janaka. Lah Janaka menika inggih Palguna sinuwun. Alat Ewo Citro ing Candi Surabaya bakal ndak kawe karang abang Bilung. Inggih dawuh kula. Ket aku.
Aku ngepengin ake swane Mamang Murko. Saniki. Saiki. Nggih. Kancing langit kelap-kelap katon lirik incanging alis risang maweh gandrung saparang katulu Mamang Murko, wis aja kesuwen budhalo dina saiki. Lumaku marang sukuning Gunung Indrakila. Ing kono ana pendhita kang lagi tarak broto, kang peparap pegawan ciptaning. Yen wis mbok temokake moro enggal sirnakno mergo kuwi kang dadi klilip nggonku bakal dedaupan lawan Batari Suprabo. Ora ketang colok lintang sambung obor iriten poro prajurit saklar sapapan udah dino saiki Mamang Murko. Ambet pecah buta goblok kowe iki takon pinter ora takon mati wis lungsen ndak bebekali jaya jaya wijayanti Mamang Murko nyatwa ngening kawangan ora panjang cara menurutku thank you.
iyo iya iyo iya iyo yang bojomu ya? Iya. Bojo sing anyar. Bojo anyar ya? Iya, sing nomor 5. Reng, apa? Nek kuwi bojomu mbok kon ngadeg. Lungguh ning kene yo ngadeg dhisik. Wes kon wong joget kok karo lungguh ki piye? Lah nek joget karo lung jagung ya angel. Oh. Ya karo ngadeg lagi ya sikileh lah. Oh. Senengane kok iki sing jenenge Putri Semampai. Nah, oh, benar Mas Gareng. Mas Gareng. Allah lambemu. Semampai kuwi jenenge Semet. Ning ora iso gedhe ngono kae opo piye? Putri Semampai kuwi meter tak sampah. Oh. Terus ora apa-apa. Coba to. Sing penting tulian ambek aneh. Iya. Si Dene selak lali dangdute. Oh iya. Kelalen ujarku rampung. Asale kena iya. Diem, diem. Apa? Ki mau suane apa ya? Nenet, nenenenenat. Aku lah sponsor. Siapa sih sponsor? Aku mau nenenet, nenenenenat. Lagi. Kenggareng, kenggareng. Apa? Apa Pedro? Apa iki pembaca kanggo apa? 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 Ora iki jeneng lanange telu wadone siji keprimen sih? Eh kowe aja macem-macem tak plethok lho kowe. Terus iki bojoku terus aja mbok mak-mak. Ora lah tak kira aku muka omah nggawa ingon-ingon kuwi padha kok. Mas anggar ngomong ana ingon-ingon apa udar-udare kok ngenyek banget lho ingon-ingon ingon-ingon. Sing ngenyek sapa? Lah ya Rika, anu adine ya Rengki adimu apa Rengki? Ya adi ge. Lah ya kowe. Karo Mbak Kayune sing sopan. Lah Mbak Kayune ya bojone Gareng ngerti apa ora? Ngene ngenyek apa? Bojo sing anyar. Bojo anyar? Iya. Lagune sing piye ya bojo anyar? Ya kae Dawet Jendol. Dawet. Truk. Ya iki sing lagi viral saiki iki berita iki. Ngono iki apa kuwi? Ya. Viral piye? Maksudnya viral. Iki lagi. Viral. Viral iki viral. Viral. Anu maksudnya virus. Virus iki lah virus. Lagi spiral. Alah malah. Spiral ke malah. Eh, lagu sing lagi spiral. Ora dipasang ning endi? Maksud apa? Dong. Mbak Ayumu iki dadi bojoku dhisik dodole tempe mendoan. Nah. Oh. Terus dadi bojoku dadi sindet. Sindet. Sindene wayang kulit. Terus dadi nah, kok kulit apa? Kulit kethek. Temene du kulit kethek, kulit melinjo. Kulit melinjo. Nyong ngene ngene ngene. Sinden sinden ora wayang kulit tok ora karo wayang wong. Iya. Sinden ketoprak. Iya. Sindene bec. Heeh. Ketoprak kok ketoprak iki murah kok disindeni. Ya ora apa-apa. 10.000 saiki. Lah wong jeneng tuli ketoprak sing dipangan karo kanan. Dudu. Ketoprak iki apa rabe menus? Apa kuwi? Apa menus? Menungsa. Oh. Menungsa kok menus? Lah ya menus ketoprak. Nyong nyindene warna-warna anak sapi babaran nyetek sindeni. Oh, ngono. Wingenane ya ngono rek. Piye gong, piye? Nang gong tanggoku. Heeh. Ya. Iya. Sapine manak telu ya rek ngundang ciblek kuwi. Iya, tapi anger nyong sing nyindeni langsung metu jebrol. Oh, alah. Kowe ora ngerti. Ono lelakon. Anu Mas Gareng nyong arep nyindhen wayang kulit ya kena budal nyong ngono. Terus nggawa dingklik. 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 Dilungguhi. Jatah metu. Ana lemper, ana kacang, mlebokke ning dingklik. Lah, mergane dilebokne apa gabali nggo ngempani iki.
Gareng karo Jimpanuri iki bakan kowe ora temen. Kang Gareng. Apa? Bong. Nggih. Lan kowe blek. Karo Mbak Ayune kok blek. Ciblek ya singkatan. Apa? Singkatannya apa? Cilian betah melek. Ya ora ciblek kuwi ana singkatane. Apa kuwi? Apa? CIBLEK. Cerdas. Terus I. Istimewa. B. Bermanfaat. L. Loyalitas. E. Elegan. Waduh. K. Kurang bayaran. Ora nyong ora nyopoke karo bendeng ki ora tak ngitung lah. Eh, awake dhewe. Awake dhewe ndak semelu sapa. Awake dhewe, kawit wingi kok ngomong awake dhewe, awake dhewe bae. Ki bener Mbak Yuki Brek. Ngene lho, Reng. Piye-piye? Heeh. Iki bener ora mikir bab bayaran. Ora. Aku barang ora mikir bayaran. Blas rata pikir. Ora mikir. Sing mikir ben bululu dhewe. Loh, kita sebagai seniman ya, yang melestarikan budaya yang adiluhung. Ya, ge. Kakangmu meletik matane. Kowe karo wong lanang kok jamah matane meletik. Pinter lho. Ki pikirane pinter meletik apane ya? Pikirane. Meletik pikirane. Kowe sing mau. Adiluhung ki piye ki mau? Oke. Adiluhunge ki to perlu dilestarikan. Kaya awake dhewe iki. Manjel maning. Ping bolo bani apa kedawak baik kupingnya melu sapa maksudnya ki yo dhewe kabeh iki lho kuwi ora merlokake biaya nah amplop ora perlu ora penting sing penting isine lho ya ta kowe padha bae wong dremis amplope ora isine ya padha bae wong telu kaya iki papate kena kena betanu duit ngomong jare sapa yen babakan pelestarian kesenian iya yan heeh umume iki ana salah siji conto heeh iki kancaku wis Pak Suprapto kancaku ah oh you bener and you iya iya bener Pak Suprapto sapa kuwi Pak Suprapto beliaunya iku piyayi teko Surabaya wis ado Surabaya mung mrene are kepengin nglestarekake wayang wong puspa budaya. Iya toh? Kepengin ben berkembang. Amin. Ya toh? Beliaunya Bapak Haji Muhammad Suprapto Santoso kuwi. Heeh. Beliaune, beliaunya. Iku wong sing handal utawa sing mudi ning kabeh. Srepeke, Nang. Yo, srepek. Monggo Bapak. Monggo katuran. Katuran ndak panggonan. Pepanggonan. Suprapto. Monggo Bapak. Mas Malik lampu audien, naikkan saja Mas Malik. Ya.